agung ateges kebak ing kaendahan kang adiluhung dene Prabu ateges pindha jejering narendra kebekan ing kawibawan Mrabawa ateges sinung abdi endah milangoni damyak-damyak ingkang samya lumaksana risang tepaten kekalih Bapa Ratiman kalawan Ibu Sajijiman kanthi kebak ing rasa pangati-ati nganti risang tepaten kekalih tumuju wonten ing sasana ingkang samadya prapteng madya ing sasana pawipahan kagiat kagula kang apindha sita resmi inggih mustikaning pawipahan dene umira sangjaring para tamu kakung Sumawana Putri wis kebak ber ambalabar jroning pawipahan tumuju wonten ing sasana ingkang samadya kasumanggahaken Bapa Ratiman lenggah wonten ing kursi ingkang wis samadya amratapi adicara bapa timbang pangkon timbang amangku risang temanten kekalih Pak aku ndi anak dhewe karo anak mantu bapak jawab padha wae Pak aku ndi anak piyambak kali anak mantu Pak abot pundi anak piyambak kali anak mantu sami-sami alhamdulillah sami Ibu Sajidimah paring pirsa dhumateng kang garwa Bapa Ratiman amrat pundi pakning padha abote pundi Bapa timbang ateges boten benten-bentenaken anggenipun ngrengkuh antaraning anak piyambak lan anak mantu sedaya sampun dados putranipun paripurna Bapa timbang tumuli hangadani upacara tanem liripun pinanganten saribit kami suda lenggah ing dapat kapyarsa dening para kadang Putri Werdamudha minulya Suradira Jayaningrat lebur dening Panastuti kanthi maos kalimat Bismillahirrahmanirrahim tancep tinandun muga ngrembaka kang bisa dadi pangayoman marang keluarga lan sapadha padhan taksih sesarengan kalian kadang kula Kang Mas Yudi Arela paripurna adicara tanem kalajengaken adicara kacar kucur gunakaya kacar kucur gunakaya pikoleh rumah ganging karya ingkang kasok marang kang garwa wonten saklebeting kacar kucur wonten redana recek kacang kawak deli kawak kajang kepi beras jenat dene kacar kucur gunakaya anggambaraken dene wong bagus Indra Syahbana
wajib Gundakaya dumateng kang garwa Nur Kusumawati. Dene wajibing penganten kakung anggambaraken ana triprakara ngokang sepisan yaiku ngayomi. Dene penganten kakung wajib dadi pengayoman. Ngokang kaloro yaiku ngayani. Dene penganten kakung wani Gundakaya wajib Gundakaya pikoleh rumah gangge karya ingkang kasok marang kanggan. Ngokang katelu yaiku ngayemi agawe tentrem lair ngantos tumekaning batin. Kusuma Ayu Nur Kusumawati sampun angaturaken Gundakaya dumateng wong wanira ingkang sampun kabunten. Lho, ana apa maneh? Coba kae sawangen ana kaindahan kang katon sununan ana ing pasuryaning bendaramu Bapa Ratiman kalawan ibu sajijiman. Jalaran wis kasembadan apa kang wis ginayuh ya mangke. Dina iki Nur Kusumawati kalawan wong bagus Indrasabana dadi raja ratu sehari salawase lho. Ngono mangke. Dulang Kembul Bujana. Kembul Bujana Andrawina. Traing kusuma rembesing madu ingkang dadya tandha syukur marang Gusti kang akarya jagat. Wong bagus Indra Syahbana Kusuma Ayu Nur Kusumawati dedulang marang wong bagus Indra Syahbana kanthi kembak ing rasa asih sutresna. Aseslih gumanti wong bagus Indra Syahbana dedulang marang kang garwa kanthi kebak ing rasa asih rasa welas lan tresna. Wenang sinebat Kembul Bujana angemut werdi. Kembul kumpul bujana dahar ingkang nikmat sastra mling ingkang nedahaken wujuding panulasati. Inggih saresmi ingkang kebak ing kaendahan inggih amung kalampahi kaliyan garwa pribadi sang sajuga raja ratu sehari salawase mangun suka kabahagiaan. Salajengipun tumuli kunjung tirta wening anrabasi sakaing seseret degaharan pralampita leluhur. Tirta wening minangka gegambaraning pinanganten kekalih ingkang sarwi bening kanthi pamikir ingkang wening. Minangka mrih samparing pakartikang arsa linampa linambaran meninging penggalih mewah menebing kalbu kang tinemu hayu ayem hanayom
Kusumo duh Kusumo, Kusumo Ayu Nur Kusumawati kalawan wong bagus Indra Syahbana. Muga anggonmu nempuh biyen lelumban aning samudraning agung enggal tumeka gisi ing gegayuhan. Tansah antuk berkah ridhaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Prolegah kakung saha putri ingkang pinabekten. Alhamdulillahirabbil alamin. Paripurna dawuh ciri risang kematan kekalih Nur Kusumawati yang telah dipersunting oleh Indra Syahbana. Saya ucapkan banyak terima kasih untuk seluruh tamu undangan yang telah turut serta mengikuti prosesi upacara adat Jawa Gagrak Surakarta ini dengan penuh khidmat. Untuk selanjutnya saya pribadi Kirno